Mbak, tumbas. Tuku apa, Mas? Loh, lah kok ngalamun? Oh iya. Tuku pulpen siji, Mbak. Nah, Mas. Piro, Mbak? 10.000. Larang men to, Mbak. Lah iya to, larang ngerasa tuku kene. Wes. Lalu, Mbak. Aku njaluk nomor WA-mu untuk gak, Mbak? Nomor WA apa nomor togel? Ya WA to, Mbak. Mosok. Yo dicatet to. Kira, Mbak? 085 85 134 134 749 749 123 123. Jenenge sapa, Mbak? Endang Sukoco, Mas. Suwun, Mbak nggih. Halo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bisa sibuk gak, Dek? Ketoknya kok oke, Mas. Lah piye to? Lah, tajak ketemu piye? Yo garis sesuk ngenteni keadaane ya, Mas. Oh iya. Ya wes. Assalamualaikum. Gini tele, letmu tak sawang-sawang kok ngalamun, we, kok temu suwal. Ini tuh karo bapak, seperti bapak iso ngi solusi. Ngene lho, Pak. Aku mah bar nembak cewek. Ditolak dari kepenggal itu Jawa. Lah cah ndi tele, rek wani menolane bapak sing paling bagus dhewe. Cahe omahe kidul kali kuwi lho, Pak. Oh, alah anake Lastri kuwi le. Ya paling, Pak. Aku ki yo gak ngerti jenengane Pak Nemboke, jarine wedoke. Jarine wedoke kuwi kepenggal hitungan Jawa. Njal tak hitungno le. Bener apa salah? Wah, iya jebule le. Jadi simbahmu ki nak nyebrang kali kuwi bakal ora langgeng. Lah, ya piye, Pak? Aku wis kadung katresnan karo dhek iki piye, Pak? Wis ora apa-apa le. Wong wedok liyane iki akeh. Wong lanang kuwi jangkae dawa. Ora yo entuk gantine sing luwih apik saka dheke. Wonten to, Pak? Kula tak pun manut jenengan mawon kula, Pak. Wis, iso dipikir sing wis ora entuk gantine. Nggih, Pak. Nggih. Oh, jamu terus kena udah ayu. Malah enggak hitungan Jawa. Coba apa meneh Gusti sing paringi kula. Ubah, giliran ubah. Nyapa ta ke? Bocah ngresula to, Bos? Oh iya. Kayak melasmen ngono iki ana masalah apa cah kae? Kita Bos, nanti terusno rantai kae. Bocah kae mending kontrene wae apa piye? Iya, Bos. Mon. Rene Mon. Ya. Kedua apa to? Kata swager men. Tak parani saja menonton solusi. Ya kilo ombe kilo. Apa ki, Bos? Alah angger ombe segeran nih. Enak. Ombe.
Pahit, Bos. Mosok pahit, entek mbu iki sithik ya. Iya, bentar pahit. Yo tak campuri sithik. Dirokok peralah. Yo eneng, iki eneng. Aku lagi mumet ya sih, Bos. Mumet gini. Aku seneng wong wedok. Ayu-ayu. Malah jarine gak cocok ya dalane. Iya. Rera cocok piye to, Mon? Jarine bapakku kuwi ketung anu ya, Bos. Kepenggak hitungan Jawa ya. Masa kepengke gini hitungane. Dalane. Lah nek delene golek dalan sing liya to, Mon. Sing kira-kira iki ra ruwet to. Masamu. Temburi omah wae. Wis terasa kesuwen. Rumahku sawah ya, Bos. Malah nyidang lewat tanggul. Tetep pikir-pikir galengan kuwi to. Ngere-ngerene piye nek itu? Dipanggul. Aduh. Bos dah. Nyombe neng. Nyerap pusing. Ben ra pusing. Lanjut, Bos nggih. Iya. Oke. Penak burung apa yo? Ki wedang galak apa piye to? Ki mantek nemu nang kono, Mam. Tak kono-kono cah cilik-cilik. Pikiranku rodok strong nak ngene iki, Bos. Kuwi anggo turunan yo penak wisan. Iya. Yo neh. Gen penak pikirane. Lah kowe ora ngombe piye Wis iki? Lah gampang. wis gampang wis ngelu ket mau. Set mau. Yo. Ngombe neh. Wong kuwatir ki ora bakal nyingkirake kesusahanmu dino sesuk, tapi DE bakal ngilangke kesenanganmu dino iki. Lho lah. Cah do lawo kae. Awan-awan malah do mubeng kaya wong yasinan iki. Biasane piye? Woi, do lawo kae. Sopo to kae? Kalau Bos, keren. Lah Simon tiba. Mabuk orang gelas wis mabuk. Wis ana kancane. Lha Bos matane kan apa gedene tabrak teke. Oh, biar kok. Oh lah, tuh konyol. Lu bilang enak ngene kok. Gembele aja. Biasane piye iki ya, wah. Nikmatin dunya iki ya ngombe ngenekan. Nek ngombe iki awak kok digebuki wong Cina. Obat. Ombene ya. Enggak langsung. Cuma setengah botol ini ra krasa musuh aku. Sikat wae lah. Suwen. Wah. Suwegere. Niki aku yo pengen sentiung barang. Mosok yo urip ora tau sentiung.